Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abihi wa ummi wa aswaji wa dzurriyyatihi wa jami' ahli baiti ajmain wa baqiyati sahabat dan qarabati wa tabi'in. Wa tabi'i tabi'in tabi'ihim li sanna yamitin. Wa sadatina wa mali Nabi Bakar wa Umar wa Osman wa Ali wa Bakar asyaratin wa basyaratin wa jannah wa jami'i malaikatul muqarabin jami'il mu'allifin wa sufiatul muhaqqiqin wa mu'allifil kutub alladhi ta'alamna wa alamna fi hadhil ma'adil barakah usan sahabatullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad al-Husayni wa la hadrati jami' masyayikhina wa ulama'ina wa mursyidina wa ma'alimina wa man bana fi hadhil ma'ad khusan sihmahatna yin sujatihi wa yamutata baya li murtata wajatim baya isan wajatim baya mahmud isan wajatim baya jumat wajatihi baya yaci islam wajatim baya yaci ahmad zuhri wajatim baya tuhamuna warawai Faratina fi adratin bayi Masyarakat Muhammad wa abaina lan setuai lelur kita bin sami bapak ibu mbah-mbah buyut-buyut balik bulik badi budi karwa karwa putra putu marasepah ngang sabun ngeri ini kita bin sami setuai jamah kula subuh jalar estri ngang sabun ngerumi ini kita bin sami wa jami' jama'atil hujjat setelah jama' haji saking Trenggalek durinan kamulan razaqahumullahu sihhah wal afiyah wassalamah khususan Syekhina Syekh Bahrul Munir ruddahum ila ahlim fi afiyatin wassalamatin wabulul marhum lahum al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika idza nadarta. Wa alaika lan wa alaika idza nadarta. Wa alaika lan tepana sapa sira nazar talillahi nazran min salatin aw sadaqatin aw ghadzalika minal qurbati bil mubadarati nazar nazar niku ujar dan amal ingkang kedah wonten lafate nggih namung nazar niki kalian merdekaning kawula lan liyane di batin tilafane namung sunat wudu lafate niat sunat salat lafate niat sunat zakat lafate niat sunat haji lafate niat sunat tapi lek nazar lafate niat itu wajib kudu wonten kalimah nazar tulillah nazar tu nazar kalian merdeka ni kawula nazar niku janji-janji nglakoni perkawis ingkang sae
Jadi lek cara syariat, cara hukum, cara istilah syar'i, nazar sing kaitan kalian wonten hukum-hukum tertentu niku al-waqtu bil khair dunasyari, boten janji-janji nglakoni perkawis sing kaawon. Jadi nazar lek laku kering kemari, aku arep sedekah, lek laku kering arep mar, laku kering kemari, aku arep salat sunat sampai 10 salaman. Lek aku oleh mantu, aku arep sujud syukur. Niku namine ngoten niku nazar. Leleku gering mari, aku arep selamatan ning danyangan kono. Lah niku nazar sing mboten leres. Nazar sing ngoten niku mboten oleh. Dadi lek aku leku oleh mantu aku arep nyadren. Dadi nazar ingkang kaya ngoten niku mboten leres. Nazar ingkang tapi sing kathah niku nazari nazar mubazir utawa nazar niku mboten nazar. Dadi lek duwe anak tak tanggapne jaranan. Lek duwe aku oleh angkatan aku arep nyumat mercon sedina sewengi. Ngoten niku mboten termasuk mboten kena diterusne nazar sing ngoten. Lek nazar niku sesuatu ingkang terpuji menurut syariat niku awai dianjurni wa alaika idza nazarta bil mubadarati kon cepet-cepet nindakni utawa nglakoni utawa nglaksanani wa alaika idza nazarta lillahi nadrun apa salat apa sedekah apa sak lintune niku kudu di enggal-enggal dilaksanani. Lek sing nazar niku, lek sing muni niku wong sing terus sedo niku namine dadi wasiat. Lek sing muni niku taksih urip niku dikatakan nazar. Wasiat kan meh sami to. Dadi al-qasdu nawa al-waqtu bil khair dunasyari. So kapan-kapan anakku teko lunga sampean tak bantu. Ngoten niku. Lek aku sok sawayah aku mati, aku sing bagian kae wehno kono, wehno kae, wehno kunjit, wehno musala, wehno kae ngoten niku jeneng wasiat. Jadi wasiat niku kagem wong sing sampun sedo. Wasiat menika mboten kenek melebihi 2/3 saking warisan, saking milik ingkang harta ingkang dipun miliki. Mboten kenek tur niku kedah oleh izine ahli waris. Jadi kudu paling akeh 1/3 lek tur kudu oleh izine ahli waris. Wasiatnya laku mati kaya nakron aku dan duwi keluarga dan duwi anak dan duwi anak lah meni kaya ngehno masjid kabuweh lemah satus kaya ini kumpetan leres sena jentoran duwi anak kan seenek orang yang berdekatan termasuk ahli waris apa adik apa kakangani apa bapak apa mbai. Lan iki mboten oleh wasiat ku wabeh wonten niku. Napa malih lek kula nyuwun sami tujuan akhir manul warasah. Mondar dulur-dulur kura Jawa tangane pondok kabeh mboten leres lengen. Niku mboten leres. Sing jenengan tinggal tinggi dulur-dulur niku ya termasuk sedekah panjenengan termasuk jariah panjenengan. Jadi 1/3 lamungan wasiat niku 1/3 niku mawon kudu taren ahli waris. Mengke salah tampa jenengan wis ben tak ngehne masjid kabeh, tak ngehne musala kabeh, tak ngembangun madrasah kabeh.
Dak nongan. Nggih jenengan jenengan pikir sinten sedherek jenengan sing dis, sing berhak nampi napa ingkang dados tinggalan kula wau. Niku namine wasiat. Nah tujuannya khirman utawa benda oleh bagian ahli warisi niku malah dosa awake. Malah mboten pareng. Nadar napa mawon ingkang kita nadari terutama kurubat. Kurubat niku ngibadah ingkang sak lintune ibadah mahdho niku termasuk kurubat. Ngenekne pengajian, ngenekne kegiatan, ngenekne kegiatan-kegiatan keagamaan sing mengarah dumateng ta'zim li sya'irillah utawa ngagungaken sing are agama ni Gusti Allah niku enggal dipentindakaken. Walaika idza nadarta lillah nadran min salatin aw sadaqatin wa ghairi dzalik. Sing paling bagus nadar ki salat, puasa utawa sedekah. Bil wafa'i wala tata'awwad lan aja biasakan sapa sira aliksara ing ngekakaken nadri aja dididik nazar mau metu kure-kure ra ujar ra kaul niku senes nazar kasihan ra ujar ndak kaul ya kudu dikalimah nazar nazar aku nazar senajan kalimah niku enek muatan arti yang sama tapi ya lek memang niku krana Gusti Allah menurut hukum syar'i ya kudu muni nazar aku nazar ngoten la mira ujar kaul lan iki tasik dereng diarani manut ka kang idah nggih tapi lek didelok sangka kang idah nazar secara syar'i al wa'du bil khair dunasyar janji-janji nglakoni perkara sing apa bi boten janji-janji perkara sing elek. Dadi lek menawa-menawa aku nazar, lek menawa-menawa aku diparingi sehat, menawa-menawa aku diparingi hasil lek kuliah anakku, menawa-menawa aku anak kuliah angkatan pegawai atau menawa anak kuliah penggawean, menawa-menawa aku iso lan sapanunggal ngoten niku namipun qasdu bil khair. Pokoke barang sing apik niku al mubadarah. Wonten dawuh niki wala tata'awwad al iksar bin nadri min al nadri aja membiasakan akeh ujar. Kadang-kadang fa inna syaitana rubbama aghraka bidzalika liyuqiyaka fil ikhlal. Karena setan ini biasanya ngojok-ngojoki kono lebokno kono elokno kono ngehno kaelan sak panen tapi bar niku setan terus misiki kok ora iman-iman kok wehni kabeh ora iman-iman kok sedekah ni ora iman-iman kon nang sak panunggalane nazar salat ora gelem temen salat ora abot salat nang sak panunggal niku setan. Setan sing berdekatan kula yen sami sing kala wengi setan sing wangel ditolak dene setan sing sangka manusa. Lek sangka jin lan jin kala iblis niku sik kena ditolak kalian wawasan-wawasan Al-Qur'an lan sapanunggalane. Bima aghraka bidzalik aghraka bidzalika liyuqiyaka fil ikhlal. Dadi lek pancen mantep kagungan tujuan, kagungan nazar, kagungan niat saya itu datang nazar. Gih, arang-arang mawon aja ben dina nazar. Dungakno ya, dungakno ya. Armaku neh dungakno ya, engko tak dungakno ya. Titi-titi ngoten. Ya dibatin mawon dia lek pancen dereng jelas dereng salat sedereng sore. Soale awake wis kadung ketrucut ning lisan niku lek aja ngecol nih kadang-kadang nggih angel. Besok aku mari aku kering. Aku arep ngewehi lemah yang masjid, yang pondok.
niku geringe wis ginjalan teko ngendi-endi lemahe ora diserasrani. Sawi. Sawi wis meh sedo ya sing lagi diserahni, ngoten niku. Malah ket wonten ket almarhum Yai Mahmud Nasik Sugeng diserahni pun kuwi enten iki pun Yai Ruhin. Ket biyen malah jaman Mbah Haji Yusuf iki pun nate mireng. Almarhum Haji Yusuf ini mengirang buatan diserasani barang teko Yai Ruhin itu pun diserahani ngoten niku setan ngoten-ngoten niku jadi bisi supaya wong ki eman lali mengarahkan ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim rumbama agroka bimbalika luka yang kafil ikhlal wa idha halafta bisyai'in summa ra'aital khaira fi tarkihi awala tarkin sumpah sumpah niku nggih oleh tapi aja sampai sumpah sing kosong aja sok dolanan karo kalimat demi Allah wallahi mbok wallahi sumpah to aku ora padahal kadang-kadang disumpah bohong saiki kathah lho sumpah bohong sumpah-sumpah sing menurut syar'i ini sing dikaiti kalian kalimah Allah wallahi sumpah-sumpah sing ning layar TV sumpah pocong sumpah-sumpah niku mboten enten kaitan kalian syar'i dene kalian syariat sumpah sing syariat awake kenek sumpah tapi sing hak aja sampai sumpah sing bohong aja sampai sumpah dateng makhluk sumpah sing kena dateng zati Gusti Gusti Allah kalimah wallahi niku aja sampai diunek-unek ini terkecuali sesuai kalian barang kang disun sumpahi jadi wong sumpah bohong niku termasuk napa nggih al isyrak billahi padha lengi wal yamin al gumus padha musyrik. Dadi sumpah bohong, sumpah sing nipu, sumpah sing bujuk, sumpah sing ngapusi niku tingkatane termasuk kabair. Al isyrak billah wa qul walidaini wa qatlun nafsi wa yaminul gumus. Jadi musyrik wani wong tuane lajeng napa menika mateni awak-awakan utawa mateni seseorang muslim lajeng sumpah bohong niku termasuk kabair termasuk dosa sing gedhe al isyrak bilanu wonten hadis ada hadis mbon ngantos membiasakan sumpah-sumpah soalnya zaman sakmangke pun usum viral niki usum sakmangke pengacara sing pinter barang salah iso jadi menang barang sing bener iso jadi kalah kalik pinter-pintere diplomati pinter-pintere sumpai pinter-pintere hojai atau paduni lalu yang niki engkang diancam termasuk al-kabair aja sok biasakan jadi mbok sumpah to mbok demi Allah to padahal awake termasuk kleru kok sampe muni mbok demi Allah niku mah bahaya niku namipun al-yaminul ghamus. Bismillahirrahmanirrahim umpama awake niku wau sumpah wa idza halafta ala fi'li syai'in summa ra'aita al-khaira fi tarkihi aw ala tarki syai'in summa ra'aita al-khaira fi fi'lihi fa kafir. Umpama wae kadung sumpah nglakoni suwiji-wiji terus sing apik niku awake kudu ndak nglakoni niku. Kados sahabat Abu Bakar pernah sumpah ora arep dahar. Pegel kalih sinten ngoten kalih sinten sampai sumpah aku ora arep mangan.
Lah sahabat Abu Bakar akhiripun luweh apik mangan tinimbang ndak mangan, luweh apik dahar tinimbang le mogok mangan, mogok makan. Akhiripun Abu Bakar krono sumpah ndak dahar atau mogok makan mengndak manfaati, akhire Abu Bakar lajeng dahar. Ora arep demi Allah ora arep nyedek kowe Bu, aku saulan utuh. Mboten oleh ngoten niku. Luwe apik dicedheki oleh telung dina langsung dicedheki. Niku mboten pareng ngoten niku. Dadi niku naminipun apa ya kae? Mirip kalian zihar, apa zihar to? Apa supoto sek, napa supoto 50 apa lan niku apa kok sama? Niku kifarate namung poso telung dina. Dadi kalau sumpah barang sing apik langsung menawa sumpah barang sing elek sing apik ditinggalni. Sumpah barang sing apik kok ndak iso ninggalni, kok ndak iso nglakoni, kok ndak dilakoni. Niku kifarate poso telung dina utawa maringi dahan 10 tiang miskin. Niki ning ngandhap niki enten. Sumpah barang sing elek sing apik aja dilakoni. Sing apik aja dilakoni. Aku arep ngenekne kalangan toret, kitab toto diseret. Toret arep ngenekne kalangan toret, kitab toret ditoto diseret judi. Ndak sida. Lek wonten aja disidani. Fakafir an yaminika wa'til ladhi wa khairun. Kafir bayaro kifarat sepasira an yaminika wa'til ladhi wa khair. Lek barang sing disumpahi barang elek ayu tindek, lek sing disumpahi barang sing api ayu dilakoni. Lek dilakoni barang sing apik to ndak sida dilakoni, niku awake kon bayar kifarat poso telung dino utawa aweh mangan pinten tiyang sedasa, tiyang sedasa miskin. Niku ning ayat Al-Qur'an akeh sing dawuh niki diterangi yai sebolak-balik. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdhir antahlifa aw tushhida ala muqtada dhanni aw tashhada wa hadaran wa tiyasabasra antahlafa yanta sumbah sabasira aw tashhada tawnaksani sabasira ala muqtada dhanni anda se tatrapane penyono awae wani nyekseni mung krana prasangka tok midhun tok nang atas-atas. Kula nyan sami lek menyaksikan sesuatu kudu ruh kaya awake ruwe nanggone srengenge karo bulan. Lek ngarani wong yang ka orang lain tentang masalah pencurian dan lain sebagainya, niku kaya kuduru ya wae tenggene srengi lan bulan. Napa malih sing unek hubungane kalih qadzaf, kalih dalih, kalih dalih utawa ngarani seorang selingkuh lan sapanunggalane dengan yakin neng atine, neng lambene, neng yakin neng atine padha ngarani awakmu tukang selingkuh. Wonten niku awake kujuruh kaya nalika roh srengenge rambulan. Jadi kaitan kalian fakhisah utawa zina niku kan enek khat. Kaitan kali sarikoh maling kudu nggih enek khat. Kaitan kalian hukum-hukum sing metu hati utawa kaitan kali kisos lawai menjadi saksi aja sampai menjadi saksi sing bohong. Wahdhar antahlifa au tasyahada ngala muqtada dhanni. Kudu duwe bukti yang jelas, kudu duwe bukti yang valid utawa sing kudu duwe bukti sing jelas. Wa in kana aliman wa in kana ghaliban senajan to
jadi saksi palsu niku termasuk umum. Ben syahid niku enek kalane sing jaman akhir men akeh ora dikon nyekseni panggah nanyal-nanyal pengen menyaksikan, pengen jadi saksi. Kadang-kadang dikehendaki jadi saksi, ndak gelem jadi saksi. Lansak panunggalan niku. Mbon ngantos awake menjadi saksi, saksi sing bohong. Ngati-ngati. Lek dadi pengacara ngatas-ngatas. Awake misal ancamane berat banget nus. Termasuk yamin agama atau saksi bohong niku bahaya banget. Sekolah sing pinter. Belajar ana sarjana-sarjana sing kaitan kali hukum. Tapi ayo nganggo sifat as-siddiq. Dadi siddiq niku wong sing temen, sing jujur. Lah jujur apa yang bisa dimurni kelompoke sahabat Abu Bakar. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlan anil wahmi. Apa maknane hawa aja sampai menyaksikan mikur waham niku napa? Sak utawa waham niku sak kelas waham niku kekuatan seizan. Waham niku luweh abot orane timbang iyane. Laizan niku luweh abot iyane timbang orane. Jadi zan niku sanduwure waham. Lek waham niku luweh abot nisbate ngarani wong luweh abot le ora tinimbang leyo. Tapi lek zan niku abot iyane timbang orane. Wasyaki lan mamang lek saki padha tanget bimbang aku sak mamang kaya iya kaya ora kaya iya kaya ora niku namine pun sak awake wayah arep salat aku mung kaya batal kaya urung kaya batal kaya urung niku namine sak. Lek mau tas wudu awake sing luwih yakin urung batal. Aku mengkoyo wiswud, aku mengwiswud tujuanin, tapi batal borongnya, batal borong. Sing yakin dereng, sing bener dereng, batal. Tapi lek urung wudu, aku mengwiswud dua borong, wiswud dua borong. Sing bener dereng wudu, naten sing bener dereng wudu. Aku mengwiswud dua borong, wiswud dua borong. Sing bener urung wudu. Soalnya hukum sing asli, sing urung wudu kalau wau. Aku meng mamang salatku meng telu apa wis papat telu apa wis papat sing bener telu. Rekate awake dhuwur ngasar kan kerep to. Telu apa papat. Pemane lek udane teko genahe keblotongan iki ndak kelingan salat. Ya Allah, sembarang aktivitas kalian sami iki kadang-kadang sangat mengganggu kalian salat. Akhirnya telu apa papat sing bener telu. Lah awake mantep nyanggone papat niku mengko pangendhak penak bersalat. Pangendhak penak. Tumrape imam. Tumrape makmum sing wis yakin lek salat sing mung segene papat, imame kok sing ngadeg. Imame sah ngadeg. Tapi apa yakin miskin bapak, ya makmumnya aja melu ngadek ke imam. Mandekai, ngetanono karut lunggu tahiyat akhir, salami ngenteni imam, lewis ulo salam. Ya semenangnya karun dunga, karun moco ayat apa-apa kuno. Semenang aja omong. Utawa saman kengin lah imam yang ingin nuntung nasara kangat, saman niat mufarokoh misah. Najeng uluk salam dhisik kenging ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza akhadta mala muslimin bi yaminika fal wajibu alaika raddu ma akhadtahu wa takfiru yaminika. Ketika kula mengambil haknya seseorang ngangge sumpah sing bohong, monggo ngatas-ngatas aja sampai kita menang kalian menang diplomati tapi ndak punya hak sebenarnya. Tapi krono awake iki mantep bicarane iki mang menang, diplomati menang sumpah akeh. Akhirnya awake dihasilkan menang. Niku ngatos-ngatos
Monggo. La ida khatta mala muslimin biyaminika wajibe awake balekne. Wajibe awake balekne. Ngantos-ngantos niki kadang-kadang dadi mulo ora karo-karuan. Sampai teko pejabat timbang kadang-kadang ketut. Entek sak anake, sak keluargane kadang niku entek pejabat sing ngenang niku kasus ngenten kan kathah to nggih. Jadi wong mesti niki hak, lajeng golek pengacara, akhirnya sing punya hak mengkalah. Lah niki lho entek kabeh sampai pejabat sing ngenang niki entek kabeh. Atas. Bismillahirrahmanirrahim. Ila khadta ma'ala muslimin biyaminika wal wajib alika ruddu ma khadta wajib awake mengembalikan. Dibalekne. Kok ora gelem balekne dadi molos ya sak anak putu. Kadang-kadang mumet ukur-ukur maro-maro guling. Kadang-kadang napa niku mutah ukur-ukur maro-maro guling. Kadang-kadang ngoten niku. Lah barang wis enek kasus-kasus ngoten sing tiara niki sing duwe hak wau aku yang dadi jengges karo kae ngoten. Dijengeng ngoten niku mboten jane mboten. Niku nimpa sangat dateng kabeh keluarga wonten niku. Dadi yang dadi jengges kae. Saya itu niku mumet ukur-ukur ninggal. Muntah diri-diri ninggal. Kasusnya kadek dijubuk niku ya nom-nom. Napa malih ingkang dipun mendhet niku gadane bocah yatim. Monggo mumpun ngantos awake kumawani. Wa idza khatta mala muslimin bi yaminika fal wajhalaka raddu ma khattahu. Wa takfiru yaminika. Bandane wajib dibalekni. Terus awake wajib bayar kifarat. Wa takfiru yaminika la sumpah sing bohong wajib bayar kifarat. Wa kifaru tuwa kifarat yamin iku ta'amu asyrati masakina aweh man 10 miskin li kulli miskinin mudun utawa ngewai pakaian yang gani 10 masakin biharirin kelawan pakaian sutra. Hai si wa tahriru au tahriru kombatin sing awake sanindane aweh mangan utawa aweh sandangan. Aweh sandangan sak pengadek 10 wong miskin, aweh sedekah makanan sak 10 miskin, setiap miskin siji samut. Niku kifarat. Utawa merdekane kawula ning kene ndene, budak ndene, pembantu bukan budak lagi. Kuwabe ahror nang negarane awake. Nang omong kasa iki yo reneng budak. Niku kifarat nanti niku. Fa illam tajid la ora nemu singgi ngewai yang guni miskin to ngewai sandangan to merdekane kawula wau. Fa siyamu salasati ayamin wajib poso telung dino. Awake lek sumpah bareng api kon dhek iso nglakoni kifarate dipasani telung dino. Aku arep sodako tapi tekan ya ini aku orang diparingi turahan-turahan padahal aku wis waras aku kering. Lah niku poso telung dino utawa aku arep ngekono-kono-kono-kono ora iso hasil. Weono manganan 10 wong miskin sebaiknya dadi kifarat. Wa iyyaka summa iyyaka wal yamina fajira. Nggih monggo bapak-bapak, ibu-ibu kaitan kalian kasus-kasus ingkang terbiasa kita nggih seharian iki monggo ingkang ngatas-ngatas soale awake niku sekeliling kula nyen sami wonten malaikat raqib lan malaikat ngatit. Napa malih sing kaitan kalian merampas haknya orang lain niki ngati-ngati. Kadangkala kula nyen sami dereng sampe ngrasani nikmate hak tersebut ternyata awake wis dipundhut dhisik anak putu ngesaken. Anak putu ngesaken sangat. Padahal ya wis ikhlas. Wis ikhlas sampai anak putu kok panggah hali Gusti Allah. Gusti Allah panggah dak dirmo. Padahal niku sing duwe pun ikhlas. Yus karepmu lek panjenengan kok jaluk yus
Beni anak-anakku ya wis padha duwe sak karepmu lek pancen kok nggih sak terus. Ning kok pangandha terima anak putu nganti ancam karo Gusti Allah. Ngesaken. Monggo aja sampe awake gagah-gagahan, aja sampe awake menang-menangan. Terutama wong putri, sosok wong putri angel dikalahne. Aku anak wedok. Anak wedok dhewe, ga anak wedok sing ayu dhewe, anak wedok sitok pisan, ngoten niku pun ngantos. Saya setu niku hak tiyang sanes ingkang kagungan niku senajan tampun mboten nakokne lan wis kaya-kaya ki wis ikhlas, tapi Gusti Allah tetep mboten ikhlas. Panjenengan niku hukum ngantos-ngantos ibu-ibu ketika panjenengan ketarane kaya kabeh kagungan jenengan karena mikur loro kek wedok kabeh nggih monggo palik-palik ditareni palik padhe tinggalane bapak niki tanggene ngopane adikku tanggene nyekolane anakku jenengan ikhlasne nggih ikhlas tenanan lho palik padhe aja mikur-ukur carane njaluk halal kaya ngono to nggih iki tinggalane bapak tak ngene ngopani adikku tak ngene nyekolahne adikku tak ngene mondokne anakku lan sak panunggalane muga-muga awake dipun paring selamat saking hal menika nggih Allahumma amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdai wa fi nama huka fi mazidah ya Rabbana wa kamna mambili jalwan jikana karimah di misun tonik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadda qadda hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma ya khayu ya qayyum birahmatika nastaghis aghisna wa gfirlana dhunubana kafirana sayyatina wa ta'afana mal abrar. Allahumma inna li dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dhunubana dhunuba abaina dhunuba ahlina dhunuba zawjatina dhunuba azwajina dhunuba abnaina banatina wa dhunuba jama'atina wa dhunuba jamil muslimin wa sunnah inna fattahun qarib. Ya Allah kama jama'atana fi hadil majlisil mubarak ijma'na wa jama'atina fi jannatika ya Allah. Ya Allah, kados panjenengan ngempalakan kita langsung jamaah wonten majelis barokah menika. Mangke kita lan jamaah njenengan kembalakan wonten swarga panjenengan. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salimna salim ahlana salim jami'a jama'atil hujjat min afadid dunya hatal akhirah min afadid dunya wal akhirah. Allahumma jal hajjam hajjam ma'mrura sa'ya mashkura dhamban ma'ukura tijara dan lanbur. Allahumma ruddahum ila ahlim fi afiatin wa salam dan bulil ma'ram Rabbana atina fi dunya hasana fil akhirat ya sanah wa qina adhabanna sallallahu alaihi wasallam wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Rin, wonten pengumuman nggih, Rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tur nuwun atas wektalipun. Kula aturaken dumateng para bapak tuwin para ibu jamiah kuliah subuh bilih benjing kotak sosial dipun dalaken nyuwun persiapanipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli huwa al-habibul ladhi tuja syafa'atuhu li kulli yawlim minal awali mungadakhir ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana. Aghfir lana ma mambuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.